Bojone kok ora tambah gede, Mas. Sing cetha iki. Padha nomah keong kok. Tambah dino tambah gede. Mas aku mau wong ki saya suwe saya gede. Lah wae lho arep jungkir walik. Gulung kumeng koprol ning pawon kae jembar kok. Aneh iki. Maksud iki ora terus ngono kuwi. Tak omong iki. Para manungsa panggone tolak ukur. Nah, desa lu banding-bandingne mesti kalono bedane. Aja nganti mergo dhewe reti nikmate wong liya. Awake dadi lali carane bersyukur karo nikmate awake dhewe-dhewe, Ndek. Ngono ya, Mas. Iya, Tolak ukur iki gak ya jeneng olahraga kae to. iki tolak peluru. Lah nek gua sial kae opo? Tolak balak kan, Ndek. Iki gak ya tombo masuk angin to. Yang ngono tolak lesus. Mun kandhani mas glecon iki. Iya ngono enes to, Mas. Tak adus sik. Lho adus, ora beres yo adus to. Iki dah kae. Adus ben resik, ora gatel kabeh. Kayak nyapong ini ki. Caca ki kegiatannya apa ya? Kok keren info? Konusul gone Caca ya? Tapi banku gembos pola ya? Sek lah. Yo ngomong adus sik, adus. Lho, oke. Lho, iki kok piye aku? Sik. Dingin kita ibane gembos. Untung ra nyala. Wah, Sopo mbak ini ya? Jeneng Ndek yo. Kah, cek gelo aku. Ya lah aja lho, ngeges jono, nganten rodok saya kadang-kadang. Mau ngarana tanggung jawab blas. Ayo toh, ayo. Mana pokoke? Sono, so. Yang bidodari. Yes lah. Aja suwe lho ya. Aku mau morjone jan. Halo Jojo, aman. Apa jono kene? Alah, loro cake. Mati, klebon ya. Ayo golek wong pinter sik. Ora klebon kae. Aduh. Jatuh jono. Sikilmu. Aduh. Sebenarnya apa no kayak berada kayak. Nah apa sering berada kayak. Jon, gelisan Dek. Ora, kowe no. Ngedeng aku. Tah, mungkin ngerti anak wong mbak-mbake wong wayu lewat kok. Ya lah, demi ta. Demi piye to wong kaya widodari. Wong iki wayu ngaku diagemi mah. Manis ngrasane. Anget ta Dek. Anget jarene. Lah aja anget berarti. Ayo saya tak ceritani. Pokoknya wongnya Sopo lho? iya, pokoknya mbaknya wayu. Ayo. Cuma kopiah. Kerang. Jangan ayo. Mimpi yang tak wejar.
Ora ya, ora tenang, ora ngapus ya aku. Lalu gue sih, Ya, tarap sih. ya nak anu. Jos susu lo ya. Iya. Enak ini. Jangan ini dur. Wah, semua kerja. Bagus mana Jan? Saya, mumpung belum petang, boleh mbak ya. Aku yakin mbak ya, mungkin uang sekitaran gitu, orang uang agak gitu. Coba, coba Mbak ini. Ya wis lah ya nak anu. Daripada lapor-lapor. Iya. Man yo, mbak ini swantik yo. Apa? Mas, nggih. Pulangmu Jan. Kalau mbak ini. Dik. Kalau mbak ini. Yo kayak sing ngarep lewat omahku, kayak mbak. Aku kayak tahu timbak iku. Lah, kuwi sing ngerti lagi aku tok kan, kecu gedabus kok. Jan. Mana ngerti tuh mbak ini? Karep ngene kok bengi gitu. Gak. Tani delok. Alah, aku mulai sik. Melu ngote kancane sik. Kancane ngantek bar sik lho ngenteni mbak iku lho aku ngerti. Kancane aku ning kene sik delok. Masa saya yo, sopan iki. Karno aja. Sik to. Ngosek to. Sin aku ning kene sik delok mbak iku. Iki terasa berisik ya duduk sik. Musuhan sandek lu wis mulai mutungan apa enak. Nanti ngono kae. Lah iya to, mbak wis ngalir ana. Lah intinya ya. Oh, biasa. Salah, besok nah apa piye? Ayo nang mulai santai ya. Apa ning ngene? Anu, Arep maling. iki lho, goleki kancaku. Lu ngambemu. Gak sopan blas ya orang wedok. Aduh, ini tuh Jan, mau bidadari apa? Orangnya bidadari nyampleng wong, mak lampir ini. Ngomong apa ya, Den? Dik. Ini apa? Bayang. Dik, bayang. Ini apa? Oke. Mandek ora? Ada. Pepe nyapa mau? Oh, pepe macam-macam oh. Ya Dek, Mbak medin, Dek. Sampai sesuk aku roh awak menande sampe omahku. Amone Pak RT. Kowe barang. Lu ngopo dhewe lu melu, Dek? Cek aku barang lho. Hotel. Aduh. Kok lagi nggak? Woi, Perkara iki. yo kan. Apa lawan rasenganmu? Aku ora. Ora Mbak, ora sengaja dhewe ora sengaja. Lakuane cah teli padha ae iki. Titeni wae ya. Kowe karo kowe nganti ulane. Tak apane. Titenan wae. Ya duh. Lor kabeh ra iku jambet. Rajane ora sandek gur gare soro kancane santiku. Aduh. Pasti tuh. Loro. Tapi ya tamparan asmara. Asmara matamu. Dolan kuning Tegal dan bocah keluyuran wit gedang wit telo tak go delian kendel neng panasan neng kali 20-an masa-masa cilik kebak kenangan
dadak nang liyane ngadeg jejeg tanpa ngasorake kancane